Hai. Lungo ta anti-anti kapan gonmu bali meja enggae wengi kutong anjo iki sunyi len angin wates muka kangen ing ati opo kowe ora ngerteni ta kowe tak kangeni aku yo kangen ning alon-alon tak golei alon-alon di terminal stasiun tak ubengi sejen setahun tak enteni resnamu sing tak kondeli lali tenan tode konmu janji-janji di sekseni lampu alun-alun iki lali tenan tote karo aku iki neng terminal stasiun gonmu golei muka kangen ning ati opo kowe ora ngerteni kowe tak kangeni yo ngerti aku yo kangen ning alon-alon tak golei alon-alon di stasiun tak ubengi stasiun rembeng sejen setahun tak enteni wis namu sing tak kondeli lali tenan tote ngonmu janji-janji di sekseni lampu alun-alun iki lali tenan tote ngonmu janji-janji neng terminal stasiun ngonmu golei alon-alon tak golei terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni resnamu sing tak kondeni Magasun Ja, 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 ja. Thank you.